Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, karo bapak. Bagong, kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Nontorjo. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang lho. Urung ngono wawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarjo. Nek nganti iki abang tenan, ki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal.